tepangaken nami kula Rivaldo Valencia Lananal absen 29. Sakniki kula nggawake cerkak sing judule Kanca Lawas. Selamat menikmati dan selamat menonton. Semangat, see you, bye bye. Ing sawijining sore, Hans lungguh ing warung kopi kampung. Saka kadohan, katon Aldo lan Tino banjur disusun Hizky kanggo seragam SMK. Hans mesem, wah iki kanca-kanca lawas kabeh wis kumpul. Rasane koyok bali ning jaman biyen. Aldo karo guyon, kowe kabeh isih kelingan ta? Waktu aku kesandung pas dolanan bal, nganti jeneng aku bolong. Tino guyu banter. Iya, lahan sing guyu nganti mumbul-mumbul kae nganti guru teko. Hizky banjur nyaut, aku isih kelingan waktu kowe. Mongko aku sing nulungi kowe. Yen ora, mesti kowe ora wani melu main maneh. Hans ngangguk. Bener, saiki kowe pancen bocah sing alus atine. Senajan saiki kowe sekolah ning SMK lan aku karo kanca-kanca ning SMA, aku ora rumangsa adoh karo kowe. Hizky kanjur kandha kekasan kuwi ora diukur saka endi sekolahe, ning saka carane dhewe setya lan ngelingi masa mbiyen. Aku seneng banget isih dianggep kanca lawas. Tino nambahi, ak dhewe pancen ket mbiyen kerep padha dolan nganti magrib. Kelingan ora waktu Hizky nganti digoleki bapake nganggo sepeda. Hizky guyu, iya nanti bapakku ngendika dolanan kuwi penting nanging aja lali mulih. Hans banjur mendika serius, janji yo kanca-kanca senajan saiki dhewe padha sekolah lan sibuk dhewe, persahabatan iki kudu tetep dijaga. Aldo, Tino lan Hizky banjur bareng. Janji. Sore iki dadi saksi yen persahabatan kanca lawas ora gampang luntur senajan lan kahanan wis owah. Koda, sawise rampung ngumpul, Hans, Aldo, Tino lan Hizky padha mulih karo nggo rasa bunggah. Senajan saiki dalam urip beda-beda, nanging kenangan lan rasa setya sing digawa sak jaman biyen tetep dadi pangkit sing kuat. Pesan morale, persahabatan sejati ora dirasakne saka papasan sekolah utawa wektu sing dawa, nanging saka ketulusan ati, rasa setya lan kenangan sing dijaga bareng-bareng. Kanca lawas kuwi bakal tetep dadi sandangan urip sing ora iso diganti. Masuk.